Iki lelehku nemu ya nang prapatan Gondomanan kae. Aku ana wong anu, cangkemmu sopan sithik, Mas. Bengok ya kena ning sopan sithik ndi menungsane. Bajingan kowe. Sindenku tak anggap saka sarkem ya. Iya. Oleh bengok oleh, Mas, ning nganggo ngregani. Iki sinden iki seniman iki, seniwati e. Konene menungsane jejeke cangkeme. Iya. Ngomong watun jeplak ora. Aku nek dibengok ya apa-apa watun ora merendahkan derajat seni. Aku ora nesu. Ning sampean merendahkan derajat seni. Iya. Di gawa nang mburi kon ngenteni aku nganti bali engko. Iya.